Inumat alit
geni. Nggih, menika ciptaanipun Ki Jungkung Darmaya. Luar biasa nggih. Menis-menis nggih. Ya. Ayo tansah muja syukur alhamdulillah ana ngersaning Gusti Maha Agung. Mugi kasugengan karaharjan, katentreman, kamulyan, kesehatan ugi tumandrupa dumateng para punden, para pisepuh, para alim ulama, para sutresna budaya luhur ingkang tansah ingurmatan ya ya. Kanthi gumala ing tekad manunggaling cipta rasa budi karsa bisa tepung runtuh golong pikir gembleng panganangan lunggah tekad padha kang sinedya ya ya. Kabeh mau karana teteping kuwasane dat kang tanpa niat dayaning rasa kang tanpa karsa. Mula manungsa kudu pratitis tegese kudu titi lan ngerti marang sangkan paraning dumadi kanggo gayuh urip kang utama ya iya iya. Dene kiniat hajat panjenengane mriku bapak nyambut ibu Sulastri iya. Ugi keluarganipun sedaya bapak nyambut. Iki dina hajat lan niate nggih menika tasakuran syukur kunjuk saking Gusti Maha Agung kasembadan kalaksanan menapa pengajar utawa tujuanipun ya iki dina tasakuran pangruwatan murmakala sedekah bumine nggih menika menika bapak nyambut sakeluarga Bu Umudaya Mak. Berarti pangruwatan keluarga agung pun bapak nyambut sakeluarga ya Mak. Iya. Mugi-mugi dados keluarga ingkang dipun ridhoi dumateng Gusti Allah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dados keluarga ingkang kebak nikmatul iman, nikmatul Islam, lan nikmatul sehat. Allahumma amin. Mugi-mugi pamuja-pamuji awake dhewe ndur keluarga agung dipun bapak nyambut. Aduh saking sungai sakit, aduh saking panggoda pangencana, sumingkir sumilas kabeh trimala, nirmala, nirbaya, nirwikara, nirsengsara, nircoba, nirbencana. Allahumma amin. Dados keluarga ingkang badatun thaibatun barabun ghafur ya Mak. Njuk iya iya pancen mengkono ya Mak. Mulai yo iki dene awake dhewe rene matur nuwun. Arep sing kaya ngapa awake dhewe timbuk nanging ana ing kene iki tunggal waris lho. Oh isih kadang dhewe ya Mak. Tunggal mbah ndung aku karo Pak Nyamut. Oh ngono. Ya saka kulon ya saka kidul pokoke mlumpuk ya Mak. Mulai iki ora ono yo kadange dhewe kabeh. Wah ya matur nuwun, matur nuwun. Iki lak yo kelaketake pas seduluran yo yo. Ayo bisa-bisa ditanjake lho. Barang gonone kaya ngapa dinikmati swara lan lagu-lagane egolane ya Mak. Mlayu iki Mas Putut supaya jumeneng lho. Ya. Sepat Mas Putut. Halo Mas Putut. Pripun kawontenan sehat? Alhamdulillah, menika sami sehat sedaya Mas. Amin. Menika semanten dalem Bapak Nyamut. Ingkang dalem menika kawontenaken tasakuran pangruwatan Mas Putut. Mugi-mugi sabibaripun pangruwatan mangke panjenenganipun Bapak Nyamut sakeluarga dipun paringi sehat lan rezeki
bakule pelem muga-muga ya barokah ya Mas. Oh nggih, bakul pelem nggih. Oh, bakul kondang kok. Adine nek ngerti. Oh, sampean sing mboten ngerti. Lah kok mboten duwe telem. Pun bapak enek pun bakul pelem tak nyambut pun pundi-pundi nggon niku bakal beres. Nggih, mugi-mugi niki mangke nek wanci panen tak nyambut bakulanipun tanpa lengo. Wayangan iki apa lho Mas? Umum bagi mung pelem sakpang dadi wayangan. Paling pelong loro. Nggih, mugi-mugi tengah diberkahi panjang yuswa, pitaringan rezeki kang lancar. Menika dipuntus napa? Nggih, udah dhisik kaya dagelan iki. Tapi kula nyuwun saderma Mas. Oh, oh nggih. Nggih, jajal nggih. Wah, Versi Tayub. Ayo, oh nggih. Nuwun bawanipun aku Pak Jani Pucung mawon. Ayo padha tindak jujur dadi matur nuwun, monggo Mas, saderma. Yen sliramu padha keputus
Matur nuwun Mas Putra Bu. Nggih. Alhamdulillah kaya ngene iki dagangan jarot. Memang tenan. Nggih, ugi boten kataluban atur dhumateng menika adi kula Mas Rudi sakeluarga, ugi Bapak Nyamut sakeluarga. Alhamdulillah rabbil alamin. Nggih. Menika wonten layang cobi kula waca. Assalamualaikum setunggalu bulimbuk nyuwun gending setunggal pepeling kaping kalih kalah weton salam kagem sedaya sesepuh ingkang wonten wingking geber lan sedaya warga Candi Sugeng mirsani. Nggih menika tetangan saking Adi Lanang Sugi. Alhamdulillah Adi Lanang mah nika mangka dana kene ta pirang-pirang taun tak goleki kangger jebul omah-omah nang kene. Ayam. Ayo nek Sugi kemahne kok yo omah-omah nang kene. Wis muga-muga donaku lancar sekabehe yo, Legi. Nduk, apa yo? Coba iki pelawake dikatonake kaya ngopo garenge. Ya. Bintang tamu kondang dunia lho. Pokoknya nek orang metu gareng mongko wis ora lega ya. Nah, iki perahu layar mawon ya digawe spot perahu layar. Monggo. Nah.
Gareng. Wilujeng dalu Mbak Cange. Luar biasa Kang Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para warga Nangkadana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga Tegalombo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tegalombo Nangkadana nyawiji kados setunggal wonten dalemipun Bapa nyamut Mas. Inggih, Alhamdulillah nuwun. pinaringan terang benderang. Inggih. Dalem udan deres kene tetep terang. Alhamdulillah nggih Kang Gareng. Nggih, apa Niki donga sebabé? pamujinipun sedaya para pamirsa Kang Gareng. Nggih, apa sebabe Mas? Tapi apa Kang Gareng? Dagelane Gareng saka Pacitan. Mesti ora udan. Napa mlih sing ngendhange tetep benggol. Wis ta ora gelem udan isih kabeh. Udan kok kidul balik kidul. Udan kok lor balik alor. Udan kok etan balik etan. Udan kok kulon balik kulon. Kok dulur ditahan terong. Alhamdulillah barokah saged sowan tenggene dalemipun Pak Nyamut Ibu Sulastri. Iya Kang Gareng. Alhamdulillah muga-muga kula dongane keluarganipun sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Penak golek sandang pangan, penak golek rejeki, berkah lan barokah, pinaringan seger waras, selamat donya, selamat akhirat. Allahumma Amin. kembali kamulyan jenenge wong syukur ki bakal tinemu nikmat, jroning wong sing syukur bakal pikantuk adab sing luwih gedhe Mas. Iya Kang Kula Gareng. dienekne wayangan, gelar kelir wayangan dalange Ki Marsudi Bawa Laksana. Alhamdulillah dangu mboten pinanggih nggih Mas. Inggih Kang Gareng. Mboten dados menapa ingkang bakal kula dongakne panjenengan ugi Ibu pinaringan seger waras, sukses selalu, tetep semangat ngrembaka jayeng bawana Ki Marsudi Bawa Laksana. Inggih Kang Gareng. Inggih. Ampun. Tenan penontonnya akeh banget Mas. Moga iki penyanyi-penyanyine ya ayu-ayu, penyanyine ya cantik-cantik, audio sound sisteme ya kepenak. Pahargyane ya ora nguciwani teko dok wis diwehi kopi, bablas enek teh, soto, rawon, Ayo ompet yo Kang Gareng. sate. Ayo, yo. Tuku dhewe. Alhamdulillah entek-entekan. Wah, wong ayo mbah nyamut apa ya kuat to kabeh wong njaluk soto digawe soto, njaluk rendang ya diwehi rendang. Urung sida tasakuran malah entek-entekan. Paling mboten niki sedaya napa amal ingkang leres beliau panjenenganipun Rama Nyamut menika sedaya hak ingkang halal, hak ingkang leres, hak ingkang saestu saking jiwa raganipun panjenenganipun beliau Bapak Nyamut ikhlas lillahi taala bengi iki ngenekne wayangan hibur para warga Nangkadana ugi para warga Tegalombo. Iya pancene kono Kang Gareng. Lho, wah jatah Berkah tenan Kang Gareng, Bapak Nggih. nyambut karo pos iki yo bakul pelem kondang Kang Gareng. Dakul pelem kok aku. Nek lek nungkune daerah tahunan mulai yo ora kok. Jare pelem dhuwur, pelem desa ki jare enek cacate. Ning nggih nuwun sewu Mas. Nggih. Wong jenenge pedagang paribasane nggih napa niku usaha sing penting niku halal. Pancen ngono Kang Gareng. Nggih, kula teng mriki nggih conto-contone utawa tanda-tandane nggih tetep pelem. Iya. Nggih, nek ketoke kok dipak separo gara-gara nanggap wayang. Nggih, pelem iki saiki larang lho Mas. Pancen ngono Kang Nggih, Gareng. apa meneh sing jenenge pelem mana lagi. Iki ya jenenge ngangeni kaya peleme Bu Nyamut. Iyo. Tenan jenengan pirsa kali peleme Bu Nyamut. Peleme Bu Nyamut ki tenan sekilo 30.000. Pelem apa Kang Gareng kok? Pelem mana lagi. Oh. Dadine esuk dipangan mana lagi.
Jam 10 dipangan mana lagi. Jam 12 bengi dipangan. Boyoke kumat. Pak Nyamut kok nuwun sewu, Pak Nyamut niku priyayi kang luar biasa. Blater aruan semanak ya Kang Gareng. Semangat luar biasa, tanggung jawab keluarga, tanggung jawab rezeki. Yen wis duwe bojo, gawe omah, gawe usaha sing luar biasa. Terus dadi bakul ora ana cacat cirine ya Kang Gareng. Boten enten. Iya. Ketok arep ngapusi ya mlipir kok. Niku nggih juruse bakul kan nggih wonten niku to Mas. Nggih Kang Ada Gareng. pedagang, ada pembeli. Wonten enek dol enek tuku niku Mas. Nggih sing bakal niku sedaya pawon usaha mugi-mugi dipalilai dening Gusti Kang Maha Agung. Menika kathah rezeki panjang yuswa. Ya panjang ngono Kang Gareng. Nggih. Jan matur nuwun Kang Gareng. Nggih. Sedaya para niki wau ingkang peparing Leres lumantar Raden Raden ya padha sengkut gubregut Karang Taruna luar Karang biasa. Taruna. Nggih, jalan raya ditutup total. Niki wau. Nggih, nyambut gawe jenenge bakul ke 7 kilo wis dimulai Mas. Ayo, ayo. Kula mulai tempeken condong iku wiwit taun 1925 pagelaran seni teng mriki. Awit taun 1920 enek kono wis enek bakul. Lah, nggih. Ayo. Lah ya sangka kono to lekose teko kene. Ya alhamdulillah, barokah Mas. Matur nuwun nek wau dipun sembadani para sinoman leladi-leladi ingkang jan paling jegek Kang Gareng. Nggih. Nek wau dipangarsani dening Pak Petik. Pak Petik ta? Wah, jangga petik dulure dimpil. Koncone kucing. Terus kisut. Bedet. Apal kene bola tote kok. Lha, kaya mana iki dereng jangkep lek mboten Mbah Kadiri. Niki wau kan mboten saged sowan teng Mbah Nyamut. Nggih. Niki diledek tenggene Mbah Kadiri. Heeh. Rono malah diwarahi coprakan aku. Alhamdulillah diomongi Mas, jenengan nuwun sewu. Pancitan nggih, alhamdulillah tunggal profesi. Kula nggih tukang koprak, alhamdulillah nggih para ban niku nggih teng kula nggih kula pacar sedaya. Mbah Kadri lho niku. Nggih, tur kathah sedulur kula Kang Gareng. Ijih, Kaya leres. sore sudi kuwi ya adi kulanang bae padha Kang Gareng. Nggih tulis Mane dari nggih. RT ning kene Kang. RT, alhamdulillah. Tenan kaya, wah jan Pak RT ki tanggung jawabe tenan. Ya. Wong lanang jam 7 nyuh iki dicekel, Mas. Pak Sugih niku lho nuwun sewu, Mas. Mas Sugih niku nuwun sewu. Tanggung jawabe dhuwur banget. Tanggung jawab piye Kang? Lho lho, jam 7 bengi wong lanang metu nyuh iki dicekel, Mas. Loh, dicekel Kang. Nggih. Lah kok iso dicekel? Yo blablek kabeh ra ora. Kaya eneng lho ya. Moga-moga tugasnya seorang RT. Moga-moga menika saged dijabahi dening Gusti Kang Maha Agung. Kata rezeki panjang yuswa ingkang bakal sedaya saling membantu, saling memajukan masyarakat khususnya Nokodono dan juga Tegalonggo. Makanan macane. Nggih, matur nuwun Kang Gareng. Nggih, niki wonten dawuh. Nggih, iki diterusake para presiden-presiden dicicipi suarane kaya ngapa Kang Gareng. Ngaten to. Heeh. Upami Coba iki